gak ngantuk. Mau ditangkapno ludruk larang-larang kok ngantuk. Ana sing rasan-rasan. Lho, sindene iku metu lemu-lemu. Dirasani ngono yuk. Lho niku pun lumrah. Lumrah ya apa? Lumrane napa lho? Lumrah wong awake dhewe iki ibarate tugu. Delok masih gapura ndok ngarep kalo Delok. Lah padha gede-gedene. Ka ono lek gapura iku cilik-cilik, iku dudu gapura. Berarti kudu gede. Kudu gede lek gapura kuwi. Sampun Tami? Sampun. Sopo sih celuk-celuk mami iki? Oh, labu iku gak ketok. Gak nyawer celak-celuk tok. Lho, bolokku. Kari Pak Lurah iki durung teko nanti. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Abah. Lari. Ayo gerem-gerem jek sore wis semayan. Lha apa sih semayat? Nek kemang tanteni lho buri kono ngono kok. Aku gak tau semayat ambek wong lanang. Seneng aku dalu iki tanggapan nduk kene yuk. Senenge. Jejer tambak. Iya iku mang aku ya nek sing WA ngene yo. Ya apa? Tanggapane tidak tambak iya. Mari apa iki mari bedayan langsung jegur ning go belai tambak. Jekul gegermu ngono aku mancing goblok. Hah? Aku ki ahline mancing. Cari Pak Lurah monggo Mami Okta mancing teng tambak sebelah. Lho sampean ahli mancing nggih Pak. Ngerti umeke iwak nduk banyu. Lho kula ahli. Terus Tak jawab, kecepek iwak apa Mbak Okta? Betik. terus Piye? Iwak apa? Jair cilik-cilik. bareng ngono. Kecepek biur gedebuk. Aduh. Apa iku Mi? Bebekmu kecemplung. Pak Lurah iku yo ngerti sampean dikongkon mancing iku. Apa? Masalahnya sampean lanang. Suka sampean wedok teko dhisiki ora ngarep dikongkon mancing, wis ngerti. Lanang matamu ngono. Aku wedok kayak cilik arek. Ayo yuk, monggo. Oke, saderengipun ngaturaken sugeng dalu. Wakilan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok boten patek kepireng Mi? Kok sawangane mboten kompak. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya senimane. Amin. Ugi selamat sedaya pamong desane. Ngaturaken sugeng talulan. Assalamualaikum. Dikandani sama lek dilokno lanang ora jaremu wedok. Aku mek cuaca dingin ini kita dadi lanang. Dingin piye wong keringet kowe gobios koyo ngene kok. Monggo dijawab sareng-sareng kanthi ikhlas nggih. Ben selamat sedaya. Ngaturaken sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak yuk. Nggih Mami, kompak nggih. Saderengipun ngaturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat. Pundi niki Mi? Mataram. Mataram. Loh, Ndi to? kelobok. Klobok. Loh, kok kelobok sih? Aku iki lho ora maca jadwale pokoke Kedung peluk. Hah? Kedung peluk. Oh, Kedung iku sawah, tanah, peluk iku dirangkul. dirangkul. Dadi nang kene iki akeh wong gendaan. Guyon nggih Bu nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Kedung Peluk sedaya, ugi Bapak Kepala Desa serta perangkatipun, ugi bapak-bapak panitia. Terus sinten Mami, ibu-ibu PKK, ibu kader-kader sedaya matur sembah nuwun ingkang sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ugi konco matur sembah nuwun suwane anak-anakku lanang, YouTuber ingkang kerja bareng sesarengan channel YouTube Budi Wijaya TV. Nggih, matur sembah nuwun kagem Mas Dion. Ugi napa niki MKD?
Ugi konjo. Matur sembah nuwun. Ugi konjo nggih tenggene Budi Wijaya TV yuk. Nggih. Wonten ludrukan terbaru. Nggih. CEO yang hadir untuk Anda. Juga campur sarine. Nggih, campur sarine Delewung. delewung anti galau. Lan mbok bilih jenengan pengin pirsa sedaya pengalaman seniwati seniman saking keluarga seni sak Jawa Timur saged mirsani ten kene channel YouTube Gundul TV. ngaten padatan saben iki menika Bedayan Sekarsari yuk. Nggih. Ayo disapa dulur-dulur sabu sedaya kang sampun rawuh. Matur sembah nuwun. Masih sembah nuwun. Kagem sedaya grup saking sabu seluruh Jawa Timur matur sembah nuwun. Sabu nggih menika sahabat Budi Wijaya. Ugi wonten supe mami tim pedot jalur langit. Tim Pedot Jalur Langit Pak Kaji Suut sak grune sampun mirsani ten YouTube. Nggih matur sembah nuwun. Ugi Bapak kula Roni, Abah Haji Roni, Abah Haji Jarwo ingkang sampun mirsani ten kene YouTube saking Apa? tim Kopior Tim Setro. Kopior Setro matur sembah nuwun. Dalu menika menyaksikan dalam Selamat channel menyaksikan. YouTube. Dalu menika wonten warung 3D Mbak Nini Oh, Mbak nggih Nini. hadir nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia saking Lamongan Tikus, Sugeng dalu. saking putih niki Gresik. New Samudra matur New sembah Samudra. nuwun. Ayahku tekon ndi iki? Nggih mami wedalipun sampun dalu langsung kemawon. Nggih menika padatan saben sesarengan Bedayan Sekarsari, sesarengan duo nyambe ikan tambah duo nyambe ayo. Bedayan Sekarsari niki badhe nampilaken atau mempersembahkan sedaya seniwati saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya. Ayo yuk dipun aturi anak-anak yawe dhewe. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Senggawati dan Ning Ajis Arista. Dua seniwati nggih menika ibu guru nggih. Nggih. Monggo. Oke, boten supe mami ngaturaken sugeng dalu kagem Umi Kendi sekeluarga, Umi saking Balung Mojo. Sugeng dalu. Nggih. Abah Kusnan, Bapak Kuswanto matur sembah nuwun. Yuk Kak. Andang-andang dokter pilingan gak tak panten saya kelingan. Yuk AO. Rewangi yen duduk sumur kari nyumpere ora melu ngombe tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Gini menika Mbak Adis kali Mbak Bella. Sembah nuwun. Nggih. Di belakang nih Langsung mawon. Ajis Arista akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara.
ganteng anjen panas hati. Aku tak ndelok sing elek ae remek gak apa-apa pokok sugih. Karek jeguk pokok sertifikat omah tanahe katut aku. Monggo. Di belakang ning Rani Asmara akan saya tampilkan sing duwe pabrik areng sak daerah Jombang. Juru kuncine Gunung Pucangan. Nana Salihu. Sanana Disco. Kali ning Marsha Aprilia. Mula prengko ning cagak radio montang-monteng bojone loro. Sak lembar godhone loro watone sabar Mama Putra. Kok aku kok nerusno iku lho rek. Sabaripun Mbak Nana kali Mbak Marsha dipun aturi monggo. Tiga seniwati sekaligus manis Jawa Timur ning Putri Agung Sedayu, Trio Iwak. ning Nyantika Dimasari, ning Kiki Amelia. Ingkang pertama Mbak Putri Iwak Bandeng. Mbak Putri Mbak Bandeng, Mbak Nyantika Iwak Nila. ning Kiki Amelia. Berhubung sering pilek Iwak Gadul. Parian menika damel Abad Jarwo kali Abah Roni. Saderipun Yayang Aan. Yayang Ian. Mula es lilin ladoh krasane penak legi rasane aku batin Mas Ian aja Jawa gak katiana lu ngideni. Iyan niku sapa? Anak buaya Baroni Abad Jarwo. Oh, terus Wis gak apa-apa. kok kanthi anak wong kon lanang kok kanthi anak iku piye ya sungguh aku ngono pantes wedok. 15 tahun aku dirabi gak meteng yuk. Lah terus Padha lanange. sing duwe goyangan horeg sak daerah Jombang mami nggih ning Ika Rempong dan ning Aniku Malah. Sesarengan duo Iwak. Si durung. Ingkang pertama berhubung Durung. iwak iki iwak gede. Langsung kemawon kula tampilaken iwak kakap. Berhubung iwak iki iwak cilik sing nomor loro. Ini iwak apa? Langsung tak tampilno iwak keting. Masih cilik mati lan arek. Iwak kakap kali iwak keting dilajengaken. Penggreman asli
Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu. Penarine Remo Budi Wijaya nggih yuk. Sugeng dalu salam aturaken kagem Mas Temu, ugi Mas Singer, ugi Bapak Haji Warsono. Menika pengereman saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Langsung kemawon Mami Okta tampilkan temriki 3 seniwati sekaligus peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna, jerakan-jerakan nggih Ning Rizky. ingkang pertama niki jerakan kuliner, Ning Yuni niki juragan kuliner, Ning Vikum kepang, Ning Rizky jerakan kebaya. Menika jerakan-jerakan sampun nglajengaken Bedayaan Sekarsari, langsung dilajengaken duo iwak ingkang terkenal. Ning Endang Sukendut iwak napa? Iwak gelodokan. Ning Sartini iwak apa? Sembilang. Iwak sembilang ku koyok lele tapi ndok laut. Oh. Menika sesarengan duo iwak langsung kemawon senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya temriki. Ingkang pertama Ibu Yayu saking Lamongan. Ingkang kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari. kaping 3 Ibu Irma saking Jombang. Ayo senggaane sing rame. Jangan soto, jangan rawon, jangan asam, kurang siji.
bangsaku dadak tang-tang gentuk sedot. Anjene Ika mbek Bella iki ya gak jelas. Yo yo. Nggih. Nggih menika padatan saben pedayan Sekarsari ingkang dilajengaken keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Sepindah malih matur sembah nuwun ingkang sampun mirsani ten channel YouTube ingkang sampun rawuh. Monggo matur sembah nuwun. Yuk. Nggih. Sesarengan all artis pedayan Sekarsari blender ngiri. Langsung kemawon. Spesial for you Kedung Peluk. Apa Jarwo apa Roni sugeng mirsani ten kene YouTube. Monggo. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Lighting idolani arek Jombang semonggo.
Satu tebang bokong semok. Aran pokok nongko seksikan akan ais nanggal sepisan oleh kuning mare kuning langsung gawe hanya lagi itu korongan asa. Sokong semok, sokonge sopo, gimana foto sing digodewe, langke sing sigarare, sigar kapudu. Gawe gerengan kudu-kudu kepengen nyangon ya. Tinggal yang putih bisa ya, Spesial tebang bokong semok aturnya. Bapak-bapak mau menang airnya panitia. aran pokok nongko seksikan aran alis nanggal sepisan kulit kuning mare kuning langsung gawe hanya lagi tu korongan asa. Sembah nuwun abang. Pokok semok, pokok opo, eman foto sing digodewe, lambe sing sigar laris sigar kapudu, gawe gerengan kudu-kudu kepengen
Pancasila wis dadi landasane perkawis sedaya ora lali dinamika ya pancen aku nyatane pancen kudu jombang iku kudu pendidikan kena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen aku kudu kaku pancen jombang. Nggih menika kala wau pasugatan Bedayana Sekarsari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. ana woro-woro ana informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Kula ngaturaken sedaya kru saking Budi Wijaya matur sembah nuwun. Donga kula katuri kinangan sami mugi pinaringan berkahi Gusti Allah kasihatan rezeki kata barokah. Amin. Ana wong Jawa unen-unen yuk. Nggih. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ki bejo sing eling. Among rata nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merintih di malam hari Lan kula ning Ingu Wijaya. ngaturaken sekendalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.